dikira kula wayang mati. Ming sowan-sowan cok ra diulakoke, ra diomongke. Lho engko sik iki sapa ana pawongan matane jembar? Matamu kuwi. Kowe sapa kowe? Iki satriya ing Tanjung Anom. Ya ing Plangkawati. Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya. Wah. Aku wis tau weruh Raden Abimanyu najan mung liwat gambar. Raden Abimanyu ki rupane pasuryane ora kaya dapurmu. Ya wis udu. Udu Raden Abimanyu. Aku anake Semar. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Sopo kowe? Rehan. Lho. Parmu jutmu kaya ngono Rehan. Rai Pawiroy. Aku Bagong, Mas. Pono kawan Bagong. Oh ya, kowe sing jare dagelan kondang. Bojomu gondol minggat wong ning ora apa-apa mergo penting didit. Heeh, ngapa kowe? Ora trima. Wani ya. Anggepe